Oh mandek ya. Tak kira ora mandek. Ketoke pinuk le ngobahke kuwi. Pinuk siapa? Penak banget. Oh lah. Nah. Ya gaya-gaya niki tukang kendang niki wis terkenal. Dadi angger nabuh gamelan ki mbleketaken. Oh, kuwi ya tegese pinuk. Pinuk dari cara nggone jenengan pinuk, cara ngene kula mbleketaken. Mbleketaken. Niki waktu mikir kan lockdown. Heeh. 4 bulan ora pentas sami latihan. Oh, Latihan khusus latihan. Latihan adul gamelan. Loh, kok malah adol. Matur nuwun Mbak Rini. Sembah nuwun. Sampun niki sowan malih. Nggih. Wau sampun namung lerem sak wentawis krana wau sami salat zuhur. Ngaten. Sampun salat zuhur kula panjenengan ngaturaken lelagon malih. Nggih. Pak Santoso utawi dalang Ki Joko Bledeng. Niku sarjana. Oh, S2. Sarjana apa? Niku SAP kali MPD. Niku jurusan apa to? Jurusan Gombong Purworejo. Lah niku ora ngerti lho. Ampun takon kula, Mbak. Tak kira panjenengan ki ya ngerti tenan kok njur. Lah wong kula boro-boro kok sarjana S1 bis wae. Kok ora kersa nglirani lho. Lah, Ora kersa pinarak kene. oh mangke piyambakipun menika kan dados Oh, ngasta. ngasta Wacucal. lho apa wacucal siapa? Wacucal wayang. Oh wayang. Ujar kok wacucal ke wedhus sujul cara kene kula. Ngono. Mangke dadi dalang, mangke dalang. Panjenengan yo nylirani. Nggih, alhamdulillah kula mboten wonten mriki. Lah? Mangke kula wonten Karanganyar Gombong. Oh ngono. Nggih, mangga lagune dipun aturaken bawani nggih, Mbak. Kancani. Aku pengen joget karo panjenengan. Opo to Yai? Anu ngimpi. Ngimpi. Ning kok nganggo anteman-teman ya. Oh berarti kanca. Teman-teman kanca. Lho ki Kanca piye? Lah iki jare teman-teman. Wis dicepaki. Trodok tanpa harapan wetenge trodok durung sarapan. Yuk monggo, Nduk. Ngambara ing awangan
Baryanti piye? Hah? Wayang wong. Wayang wong? Heeh. Udu Sutrisno udu. Uduh, kok mung Sutresno bae. Aku dadi apa aku ge? Manut. Manut. Iya, aku dadi manut. Dadi apa? Sopo jenengmu wong ayu? Kowe takon marang aku. Kene sewara lanang wis. Oh iya iya Dadi apa sih? Kleru. Oh. Sopo tadi jenengmu wani ana ing alas kene? Kowe takon marang aku. Lho, kowe dadi lanang wedok Lah piye? Jere wadon. Lah mau muni kleru. Sopo Sekarang aku dadi dadi lanang ora entuk. Dadi wedok ya ora entuk. Karepku piye? Niko sing antemi. Kula kan mundur. Niko. Dadi apa apike lanang apa wedok? Antemani. Oh, temen. Siap. Kebruan tenan ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, aku semaput. Ayo. Panjer golek nggon. Lah wong sampean ngantemi aku mlajune yo ngene lah. Tejo Sulaksana, tejone wong Karangkaton apa tejone ngendi? Oh, Bu Tejo ki ra melu. oh iya. Heeh. Oh, tejone Jakarta. Lho, Cahayu. Gelem dadi bojoku ora kowe? Aku mau. Kowe ora gelem tenan. Ora. Tak perwoso babar. Aja. Nang apa kena? Aja. Ora. Oh, tebanting lo nyot kenang nyong. Lah kowe mau muni arep prawoso. Gelem ora kowe? Emang. Yen ora gelem, ayo diteruske lagune. Aku gelem. Oh, gelem? Oh, gelem. Mau le. Gelem kok ngomongke nun sewu rupane wae mblegedrek kok ngono ora sudi. Belum tahu. Cinta ditolak, dukun bertindak. Oh, Dukun bertindak. Cing kalang kacing, kakak beluk aja. Ya lagune dipun terusaken, lagunipun apa? Mimpi. Mangga. Sripat. muga-muga aku ya ora ngimpi ketemu Kang Bauer. Sampeyan kan gemeteng 2 wulan, muga-muga tiru aku. Ah, Tiru aku. aja irung ra duwe mripat kamban lambe ndower. Awet turi pirung resek. Piye? Muka boros ki piye? Karo sepriwe wong iri. Ombo kabeh. Dadi ngos. Mangga dados.
Aku gelem gandrung ning panjenengan aja nyawang aku. Kenang apa to Diajeng wong ayu garwane pun wong akeh. Tok-etoke panjenengan kuwi bagus banget. Oh dadi nyong etok-etok carane kaya ngono. Ngomong bagus temenan kena ngapa lah? Aku gila. Gila kenang apa to? Ketoke Apa kuwi to? lambene ombo banget. Apa-apa ming bakale timplok. Yen aku cedhak marang kowe, Apa? aja aku dilek. Ora mung dilek to Diajeng, tekuntal. Nyenyak banget. Kaya gore ngomong wong elek ya ngomong bela-bela. Ya wis diganti. Cara-carane oh Kang Mas Romo gantenge tanpa upama. Sak jagat ora ana wong padha mung sliramu Kang Mas kaya kowe. Oh Kakang. Lah bubar lah. Tuli mau aku mau joget nganang ngene kelingan lagi karonsi. Jaman biyen. Biyen nyosok karonse. Mau karongsi karo sapa bae gelem iki. Geleman nek kuwi jenenge. Lah iya. Kata
jebulane swaramu apik tenan duh wong ayu Nimas. Durung pati ya. Apa kaya ngono kuwi to Diaji? Perkara apa? Sak lumahing bumi sak kurbing langit babar pisan ora ana wong ayu namung sliramu wong ayu. Tenane lho Kakang Mas. Tenan lahir temu sing batin. Aja pati-pati panjenengan cidrane janji. Aku banget ngugemi kandhamu lho Kakang Mas. Apa kaya ngono kuwi to Dimas? Aku sumpah seksine bumi lawan langit. Kowe ora bakal tak pendem yen durung mati. Hah, kowe jenenge ora tresno. Lho kan sumpah. Lah kok piye? Perane sing apik. Ya apa-apa ngremati ora dipendem padahal kulkas. Ngono ya. Ayo derek. Iya, nanging ngono ya Diajen. Aja kesusu lenggah Desi Diajen. Aku tresno lahir batin marang sliramu, aku durung bosen nyawang marang kuwi. Mula Nduk Nimas. Aja lungguh dhisit. Ayo bersama-sama bernyanyi-nyanyi. Atus pundi Pak? Penak rekondur. Nderekaken Sugeng Oh nggih nggih, nderekaken Sugeng Kondur. Nika Bos Campur Sari. Nggih. Wau WA kali kula. Dados pundi? Mbak Rini tanggal 33 kosong napa mboten? Selo banget aku. Selo banget nggih. Menawi selo kenteng omah mawon nggih istirahat. Lombok. Lagune dipun aturaken malih, Mbak. Ngaten. Biasane niki menawi bar dhuwur niku satu penyanyi 3 lagu. Karena harinya Minggu 2 lagu. Oh ngono. Nggih. Biasanya satu penyanyi 3 lagu karena hari Minggu 2 lagu. Monggo ngersakaken napa mundutan Bapak ingkang agungan dalem Bapak Giya.